nggambarake kauripan manungsa kanthi obahing awak. Lebet artos ingkang wiyar, teks drama ing dasaripun inggih punika perangan saking bentuk karya sastra, gadhah isi criyos bab gesang ingkang dipunpameraken utawa dipuntedhakaken lebeting bentuk lampahan. Drama miturut Krauss yaiku drama minangka wujud seni gambar sing asale saka lagu-lagu lan tari-tarian ibadah Yunani kuno kanthi dialog dramatis sing diatur kanthi jelas. Konflik lan resolusi kasebut digambaraken ing panggung. Miturut Balthasar Valhagen, drama yaiku seni ingkang nggambaraken alam lan sifat manungsa ing jero gerakan. Drama yaiku criyos utawa kisah yang nglibataken konflik utawa emosi lan didamel khusus namung kanggo pertunjukan teater. Miturut Sujiman, drama inggih menika karya sastra ingkang gadhah acas kangge nggambarake pagesangan kanthi ngandharake konflik saka emosi lumantar tumindak saka dialog.